Alhamdulillah. Dulu cek dalu Mas Yudho. Dulu cek dalu bocange Durimbo. Mengke riyen kula tak ambekan riyen. Monggo. Mengke-mengke kula. Dandani dene Mbah Sarmi adoe ra umum. Gene mboke lurah iki Mbah Sarmi. Oh, kapan. Iya iki gerapiak semangat omahe joglo, kaene utuwan. Layak lo jenengan kok kerasan. Lawange diukir. Ora trimo lawang jedhek bareng tak kira diukir bae dipangan rakyat. Jenengan iki kok ya iso-iso niru. Kelanipun simbokipun Mbah Pak Supri. Oh, ngaten. Pak Supri niku ibune jenenge Bu Sarmi, duwe tunggal papat, barepe Sri Lestari. Nomor loro Suprato. Telu Pak Supri, sing papat sing lucu. Tukul. Ora kepanan. Malah beda. Lah, iki cek kari dhewe malah tukul jenenge. Alhamdulillah niki. Bu Sarmi hebat kowe. Kula dugi mriku sawernane jajan ditokne kabeh. Waper astor kuping gajah. Ketoke kurang bodho ta. Panjenengan iki kok ya ora ketok-ketokke maringi. Lah iki koke wah wah. Niki melu omong apa 50 kok meneng ae. Melu urun rembug ngono lho. Piye? Rada ngajune lho. Bocah kok iso aku diwedhaki cicik mulai ketok sumunar. Bareng iki awak ireng wedan putih malah kelamu. Jane rupa apa galengan kowe iki? Lah nek galengan ora mbotan dritela. Mansamu kok iso. Niki kanca kula, Pak, pesenane Pak Supri. Oh, ngaten. Piye supayane suasana cerah ora udan tur ora enek alangan, kon gawane dagelan sing rupane kaya cok bakal kan. Oh, awan. Niki kebu tolak udan to niki. Tolak udan iki. Sampe pirsani to. Piye, piye? Kula mboten wonten nyondro, Mas. Awake ireng, klambine abang, salah sapa ngisor rupane kaya madu mangsa. Nenek kaya madu mangsa nyabor ra mbok pangan. Mangan kuwi apa iwakmu pahit. Wong kok kenalan. Kiai kene ben pirsa. Karo ya, nek luwih sewu lho, Kiai Jonggol iku nek kalih kula wampun tepang ganten. Pak Supri piyai ini gagah gede dhuwur. Ya, sembuh dulu mas ini. Garbane sampean ngertos? Iya, Ibu Sunarti. Apa? Kok hanya apa? Apa? Kok hanya apa? Gede. Seger itu loh maksudnya piyai ini. Oh! Nah, saya kelaru ke kowe, saya benerin benjaya Pak Lurah, no. Lah, kok bisa? Loh, boleh bojo itu dunia saya lemu nukui, kok. Lah, kok bisa? Bojo lemu ke rasa ini seminggu pancet lemu lho kok. Tapi tanah iya bojo lemu penak. Lah iya. Neng isor iso dadi kasur. Nah. Neng dhuwur iso dadi kemul. Lah neng ngiringan. Ngiringan iso dadi gulit. Kelone setengah jam neng sikil iso kram lho. Neng ini gak sepiro wong. Bareng bojoku nek karo garwane penjaga Pak Lurah iki halah sing gedhe bojoku. Heh. Sing gedhe bojoku. Sakira bojoku mlebu lawang lho. Dadak miring ini. Niku saking gedine nggih. Saking gedine dhewe beto kali lagi dikira biksa nek. Rumangsamu lho bojomu kok ngisi-ngisini bojone pentul iki saking remune. Napa? Dhewe turu ning arep lawang arep omahe pas enten wong panen. Lah kok dijunjung wong iki sing sasak nang kene iki ya. Napa niku? Kawur lho. Dikira gabak. Kenalan, kenalan. Si. Lah kok dicoba to ben ketok ganteng. Ha. Jenengan iki ya lesi asi. Nek ngeten persis kaya wong madhep ana jajar. Bokong ketek. Iki dudu bokong ketek. Apa? Bokong lutung. Kenalan, jenenge sapa omahe ndi? Ji. Dipun kenalaken Pak, Bu. Nami kula Pentul. Lah alah kok iso seniman kok iso trimo nami kula Pentul iki piye ta? Gawe lagu, gawe tetembangan. Apa? Ya tetembangan barang itu. Dagelan nami kula Pentul iki apa ya gawe lagu ta? Kenalan iki Pak Supri, nami kula Pentul. Aduh, aduh, aduh. Gawe lagu. Lagu sing dine. Yo panane kaya nami kula niki Yudha saking Ngawi niku omah kula sowan mriki nderek ndedonga mugi sedaya ingkang rawuh panjang yuswa.
kondang ya karo ndonga. Kowe iso ora? Iso. Bocah sirahe yo kijik. Lek kijing ora ben ngubur mbokmu. Wah wis enak kok mbok kubur. Yo dudan enak. Wah ngono lho to. Wis malah mati iki to, Mas. Wis nek gemes aku. Nah, jare semen rame. Yo yo. Cengesan hak-hak iki. Kowe iki jane nembang kok arep mutah-mutah. Jur ngusui ra. Ketok to? Ya ya. Mama-mama. Ngapun dadak nang omane. Larase iki wis dipasme. Yo. Laras lunga. Laras lunga. Sampai rusuh apa, Pak? Ngincangi wong adus. Heh. Ngincangi wong adus lho. Ora tuwani dhewe diincang arek. Nyanyi kok drawet ae. Nah. Nami kula Pentul asli. Asik. Awak kula lemu kakean gizi. Yen aku nesu bojo kuwedi. Aku dirangkul dipangku terus dimiki. Rumangsamu dimiki banyu. Oh dimiki banyu ta. Yo mangkok semang-semang kudu takok plerak-plerak nek lungguh aja ndodok aja ndadak bu aja ndadak kok nek ndodok ndak dileboni kodok. Rumangsa kuwi wis biasa Mas sing dileboni kodok iku apa? Iki kodok apa? Jadi kita hanya bakul kacang toh, nenggul lapangan. Pasangnya wayang, pasangnya wayang kan bakul kacang mau kelomu, mau saya bui kalau gulurah dulu. Orang, sampai kile sio sio. Siapa kau dulu? Panak di siapa kau dulu? Siapa kau dulu? Bocoku, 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 bocoku naik. Malah tu lebih gulurah. Kau beri kan lebih lagi. Nah, nanti pak, tak luri, bu, orang dengar yang gua cenderung. Piye nyapot sangkemu cerewet lho heh aku malah disangkem lho kowe gelo kowe gelo aku wong lanang disangkem kowe sadi ya enek kodhok curut curut nah kesempatan tak gelak oh mbok giring giring eh kodhok mandek lek perlu enek anu yo ro ketan go dikira oh wis piye yo aku ro kodhok langsung tak saduk kodhok mlebu beleng ngeleng Mas ya metu kowe. Iki wonten dalemipun Pak Supri nggih. Tapi darmane sepuh napa mriku nyitanaken ing putra Mas Gayuh Adi Nugroho. Nggih. Dongane dadi putra sing saleh migunani pemerang nusa bangsa lan agama. Oke. Amin. Desa mawa cara negara mawa tata bucane. Nggih. Wong iki nek enek sing ngarani sunat, enek sing ngarani supit, enek sing ngarani tetak. Niku karepe padha ning maknane beda. Ngerti? Ngerti kok ikwe so muni ngeru iso merdek nih. Aku iso gelar iso buluk iso buka meski iso nutup. Contohnya Mas, contohnya Mas. Sunat. Sunat tegese? Kuwi tegese netepi sunai Kanjeng Nabi wis akil balik wis ngancik diwasa dicunake tegese netepi sunai Kanjeng Nabi mula diarani sunat. Sing angka siji sunat. Sing angka loro supit. Supit kesusu goleki barang sing celempit. Oh, apa sing celempit? Barang sing suker kok. Oh. Barang sing reget diresiki piye supaya ne suci. Suci. Bar supit, bar supit tetak, tetak tegese yen butek saiki butak. Niku. Oh, sing
Garwa dosane dagelan ke ya iso. Lah tegese wong nek arep mara daya, wong nek arep mertamu ki topi kudu dicopot ben penjaga kesopanan. Lek mlebu lawange sapa-sapa ben sopan. Ya ngono nggonku saiki wis botak. Berarti nggonku ya sopan. Lah niku ora botak Mas, mergo bundul. Napa? Bundul. Wis bundul. Wah, anak-anakku tetap ora tasunali nggone supet ora nggo supet nggone mantri. Ora nggone calak, ora nggone mantri. Calak kan nggone mantri. Lah nggo sunane ning. Heh, jam 5 tak jak nang kali. Tak kungkungne. Rong jam. Barang ngapi itu tak entas, langsung tak boleh waktu tak gecek. Kowe kok dadi-dadine ya pi jan mekrok. Rumangsamu nuwun pangapunten lho bocah. Maju jaman, kemajuan teknologi yang sekarang berkembang. Saiki sunat iki maceme elek telu. Apa wae? Eksekutif, bisnis, ekonomi. Sing jarane eksekutif, eksekutif tidak sakit pakai laser 1 jam wis mari, wis kena dinggo. Enak sing dinggo pipis lho dinggo pipis sing pipis to. Terus sing nomor loro bisnis. Bisnis ngetoke gawe lading utawa peso sing landhep diketok sir jarak 2 hari dipiur-piuri sulfanilamid langsung garing. Sing nomor loro, sing nomor telu ekonomi. Ekonomi ngetoke gawe graji. Wah, lho, tak terus go graji iki piye? Gawe graji sing cilik, Pak. Graji sing cilik diketok sir dipiur-piuri karo sulfanilamid diperban jarak 2 minggu langsung sembuh. Enak nah sing gratis gak bayar. Apa cokot mikire? Waduh. Lah nek dicokot iki dadine sapi iki. Dadine lho piye? Kaya sulak. Malah ayo ngompa. Rumangsamu kok awake dhewe nur karapunten lebu jane. Sowan nek kene iki menghibur. Menghibur. Awakmu tak delok Kyai Ponorogo iki Kyai Budaya lho. Kyai gudange seni kedunge kabudayan. Kowe joget kok polahmu kaya ngono jogetku gak apik blas kowe. Aja ngene kowe. Lha apa? Joget kaya ngono sing ora apik terus piye? Jogetku piye? Jajan jogetku apik. Joget ayo. Lho. Piye iki? Lho. Kaya pedet anyangan-anyangan. Wong joget iki nuwun sewu joget iki ana patokane nek piyayi seni mesti padha pirsa. Nek cara-cara tanjak mesti ngene. Heh. Iki gebek gejuk lumaksana tanjak. Heh, gebek gejuk lumaksana tanjak. Iki watulat. Heh, iki tawing. Heh, Ukel Karno. Heh, ora ngerti kowe. Pucet kowe. Bingung ya Mas. Ora ngerti Ukel Karno tanjak sempure twiting. Aduh, aduh tek dadak nganggo tanjak Ukel Karno barang. Ha kowe ora pengalaman ora sinau. Sing penting dulu dah. Aduh ora pas, ora ngerti kowe. Ampre ben panggung saya bocah iki. Ampre ben tak tak warai garingan ae. Carane ben kowe iso nangkep. Carane. Ngene ya. Ha. Masuk dibuka dijunjung diguak. Masuk dibuka dijunjung diguak. Apa isa kowe? Jan mong goblok ora ketahuan. Wong barang wis masuk lha kok diguak. Wong nek wis barang masuk kok aja diguak. Nek wis masuk ya kudu dilebokne pisan. Oh, kok iso. Iki joget pikiran tekan dindi sing kok pikiri hamster iki. Pikirane ngeres ya. Pikirane ngeres. Piyayi jonggol berane muni kan guru katelan berarti kuwi ora delok. Berarti kuwi ora delok bias. Iki joget patokane wong joget kene carane lho iki tono ta. Masuk dibuka dicunjung diguak. Masuk dibuka dicunjung diguak. Enak bisa kowe. Udah-udahnya sih ngapi tanganmu itu loh, tanganmu sikilmu itu loh sih begat goblok kayak ngono kosong beribadah ini malah kaya kuro lambinnya bisa coba kakekan loh siki kait ini loh detik kok manis sih ini loh detik kok manis siapa ya? Masuk dibuka dicunjung diguak. Masuk dibuka
dicuncur diguak masuk dibuka dicuncur diguak bisa terkalah wong krimo masuk dibuka diguak tapi kan enak terusane enak enak kene lho ya masuk dibuka dicuncur diguak masuk dibuka dicuncung diguat tulung tante tulitang dinek dan tak tungcerut tungcerut dan tak tungcerut tungcerut biye sing abis sing dan tak tungcerut tungcerut masa ya pak ngurus kita tau ya iso ya iso itu kan gue tungcerut ya oleh no ya jalan nanti ya oleh ya boleh kan abang ini aku jalan tungcerut tungcerut ngapik masuk dibuka dicuncung diguak masuk dibuka dicuncung diguak tulung tangga tulitang dineng tangga masuk dibuka lung dicuncung diguak masuk dibuka dicuncung diguak tulung tangga tulitang dineng tangga masuk dibuka cuncung di gua masuk dibuka di cuncung di gua tulung tangga tulitang dineng tangga masuk dibuka wong di cuncung di gua masuk dibuka di cuncung di gua tulung tangga tulitang dineng tangga masuk dibuka malah saya nampak orang genah menunggu jurni orang genah wiki biaya orang genah itu oleh kutung jurni kapan bola balik kau dimosak masuk ke tok ini kita kepengen nungcru harap mungkin biaya harap ini yo aja mau masuk kalau dibuka yo dan tungcru harap mau jalan yang bagian tungcru orang omong ini kita kesusu dan tungcru siap siap maka orang pikir tungcru belas iya tak kayak itu dulu tante tang tak tung cerut tang tak tung cerut